Mahardika ing tias ing kamardikan. Rahayu, rahayu ingkang samya pinanggih. Nugroho miwasih wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol. Kanthi alamat Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati Bumi Menatani. Sasampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Kepareng ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos ingkang mawi ira-iran. Munding Kesumong Ratu seri perangan Sentanu Popo. Dalang sarta pendapuk katindakan Roko Mas Anom Suharyanto. Asisten sutradara katindakan Dimas Eko Pranoto. Pangeprak katindakan Bapak Suhardi wondene Pranoto Pakliran. Dipun tindakan Dimas Suyono sak konco. Tata dekorasi katindakan Bapak Sutarto ingkang dipun biyantu anak Mas Alek Rasmijan. Teknis tata lampu katindakan Dimas Budiono Batak. Lighting katindakan Dimas Ladu Aldiansah wondene Pangrengga Busono. Dipun tindakan Dimas Agus Wijanarko. Binarung ungling Kyai Gongso Madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangli ing Swarawati utawi Pesinden dipun tindakaken Ibu Suparyana. Pranoto gending katindakaken Dimas Hadi Prayitno wondene Wiraswara. Dipun tindakaken Bapak Miranda saha Dimas Bagus Edi Mahesa. Musik campursari katindakaken Dimas Ari Semprul. Roko Mas Edi Watono sarta Dimas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengguyung WM Audio ingkang dipun pangarsani Roko Mas Gentong Kawa. Wondene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Sepisan gambaraken wonten ing pertapan Tangkuban Perahu. Resi Darmo Jati ing dalu menika dipun paragani Bapak Begek Ari Warsito. Raden Sancoko katindakan Roko Mas Andi Prastio. Andini katindakan Mas Uut Sutriana wondene Joko Semeru. Kaparagane Dimas Bagong Sutrisno. Salajengipun nggambaraken wonten ing Kadipaten Purbalingga. Adipati Condro Dewa dipun paragani Dimas Beguk Wiyanto. Resi Barong Silakso katindakaken Roko Mas Judek Prakoso.
Galuwati dipun paragani Nimas Tata Wulandari wontene para prajurit karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggolo. Atekan salajengipun gambaraken wonten ing Keraton Pejajaran Prabu Munding Wangi ing dalu menika dipun paragani Raka Mas Anom Suharyanto. Pati Mertoyuda katindahaken Adi Mas Bagus Suyanto. Pangeran Munding Kesumo dipun paragani Adi Mas Eko Pranoto. Wondene Retno Arum kaparagani Nimas Lilis Listiawati. Atekan salajengipun gambaraken wonten ing desa Karangjati. Lurah Harjo Bondo dipun tindakaken Adi Mas Abdul Sutopo. Bojo katindakaken Mas Menik Widiawati. Pawirya ing dalu menika kaparagani Raka Mas Maman Mandala. Sentanu katindakaken Adi Mas Abi Rojali. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami. Katindakaken trio pelawak Wahyu Manggolo. Cak Sendor. Adi Mas Rokim sarta Bapak Mogol. Mban katindakaken siji Arum Somplak. Kabiyantu Siswak Indah Kalola. Mekaten kula wau para kadang budaya sutresna. Menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Kita sagotrah kulawarga ageng Wahyu Manggolo namung ngaturi sugeng lenggah. Sarta sugeng amriksani ngantos titi purnaning pagelaran. Dun dun.
Anggonmulah bloro wis kanthi tatas titis Treginas. Ae. Ana wit sing sakmono gedene coba sampurna apa durung anggonmu Andarbeni Aji Pamungkas kaya ngono to Kakang. Sampeyan sing dadi pasresen. Wit kae bakal tak tampani Aji Jaya Kawijayan bakal ajar sak malang-malange Kakang. Ya. Ya, aku percaya. Yo ngono kuwi sing tak karepake. Kanthi nyatane Ajimu Pamungkas panglebur jiwa kanthi sampurna, mbok tamakke wit sing sakmono gedene wae bisa ajur apa meneh mbok tamakke jalma manungsa lumrah tak kira lebur tanpa dadi ati. Ya ngono to Kakang. Nanging ngene Kakang Sanjoko. Apa? Yen to ora ana sampeyan tak kira aku ora bisa sing kaya ngene lho Kakang Sanjoko. Senajan to kabeh sing kula wendah kuwi aku. Nanging kalamun kowe ora kanthi niat lan madhep mantep tak kira ora. Ndarbeni Aji Pamungkas panglebur jiwa. Kaya ngono Kakang. Yen to aku ora bisa duweni Aji Pamungkas panglebur jiwa. Yen to mengko ana sing ganggu bot aku, bocah lanang jur kepiye to Kakang? Aku lak ora bisa sabelo karo diri pribadiku dhewe. Ya kaya ngono kuwi sing tak karepake. Dimen kowe upama lelungan kaijenan ora disepelekake dening wong lanang. Pancen bener. Mergo kowe bisa namengi dirimu, ya to? Lah, iso Kakang Sanjoko. Ning ngene ya Kakang. Nanging rasane atiku kok durung marem ya Kakang. Atimu isih durung marem. Bab apa Andini Ora bab anggonku olah bela raga kuwi ora Kakang. Iya. Nanging babakan atiku Kakang. Atimu gene Cahayu. Rasane kok durung marem. Yen to ora cedhak karo sampeyan Kakang. Lah iki ya wis cedhak kaya ngene kok isih ora marem Nanging aku ora pengin sing kaya ngene lho Kakang. Jur kepiye? Sampeyan iki kepingin apa ora to Kakang? Kaya bocah sing wis jejodohan wis omah-omah kae Kakang Sanjoko. Saben dina lelombaning asmara Kakang. Oh cekane kowe kangen. Iya. Kangen karo aku. Pancen bener. Iya Andini. Pancen ing sekawit iki mau aku arep bloko karo kowe nanging durung wae aku ngucapake tembung ndilalah kowe ndisiki. Nah mula kali kuwi. Bener kok. Reh ning wektu dina ana kang longgar, kang lodang kanggone aku lan kowe kanggo lelomban ana samudraning asmara, muga-muga teka ana ing kluring bebrayan. Wah, pancen kuwi bener Kang. Mula sing tak jaluk kanthi Bang. Ya. Sampeyan iki aja ando-ando karo aku Kakang. Mergo apa? Yen to aku ando karo sampeyan iki rumoso. Ora marem banget, mongso sedih banget atiku Kang. Ora beda marang aku Andini. Aku kok ngrasakake. Padha sing mbok rasakake mergo apa? Jeneng wong tresna kuwi ora weruh sedina. Kuwi pindhane kok setahun, ya to? Pancen bener Apa Kang. meneh kok setahun pindhane kaya suwini. Mulai papan kene kanggo nambani kangening atiku bakal tak buktekke mergo wis sawentara suwe aku karo kowe. Ora nate cedhak sing kaya ngene ya to. Nalika awak dhewe ngadhep ngersane bapa ya wong tuamu. Kuwi isining mung nyawang lan nyawang. Harus ati sing meneng jero ati yo Kakang. Ora bakso bloko yen to napa. Rasane bareng aku cedhak marang kowe. Sak jagat iki ora ngrasakake dadi mulya wong Jawa. Yen ngono kan bedane karo aku Kakang. Mongso ora napa wadok. Sing bagi apa ya mengejaba aku yen to ora cedhak karo sampeyan Kakang. Tenan. Iso. Engko gek gelar lahir batinmu ora. Sampeyan aja kandha kaya ngono to Kang. Anggonku terus Karane wong kramli
rasane atiku semarem banget. Nanging isih ana siji sing ganjel ning atiku. Apa kuwi, Kakang? Adat saben. Kowe ketemu karo aku, esem lan guyumu tansah ndudut rasaning atiku. Nanging dina iki kok beda banget. Kaya-kaya ana wadi sing mbok simpen. Jane ana apa? Apa anggonku sesulih kowe mesti kurang? Yen kurang bloko. Sapa Raden Sancaka putra Patih ing Pajajaran ke butuh bondo donya bakal tak turuti. Ora kok, Kang. Nane ana wigati sing bakal tak kandhake karo sampeyan. Jur apa? Nanging aku wedi yen to sampeyan iki mau marang aku, Kang. Duka karo aku, Kang. Ora usah sombong rugi. Anggonku sambungan tresna marang kowe. Kowe sak pentara banget ya to. Apa nate aku Pak nesu karo kowe ora? Paton aja nganti nyonyok karo rasa. Ora kok. Sampeyan aja nesu karo aku ya, Kang. Ora ana apa jane? Aku bakal kondo karo sampeyan, aku bakal bloko karo sampeyan. Ya. Anggone sampeyan. Sesambungan tresno karo iki aku lak ya wis sawetara suwe. Pancen kaya ngono. Iki dina aku wis bobot, Kang. Kowe mentok. Kowe mentok. Kang Sanju. Apa aku iki mau ora salah keprungu? Kalamun kowe kondo yen metek. Tenan. Tenang, Kakang, aku ra guyon, aku ra goro karo sampeyan, aku wis medhek, Kakang. Andini, Kang Sanju. sak temah aku pancen anglong atiku jalaran. Ora kok teges aku singkar saka tanggung jawab ki ora. Nanging kowe kudu ngerti. Angger-angger piwaler ana ing padepokan Tangkuban Prau. Murid lan murid ora kena andum sek sinisian apa meneh kok sifat keduduan. Mongko aku lan kowe wis nerak angger-angger ana ing Tangkuban Prau. Aku wedi perkara iki ing mangkone kalamun kadang adiri Bapak Guru Darmajati. Malah kapur sing bebayani. Iki murid ana ing Tangkuban Prau Kakang Joko Sumeru mula kanggo nutupi perkara iki. Ponan bae sing mbok kandhut kuwi digugurke wae. Apa? Gugurke. Gugurke, Kakang. Iya. Kakang Sanjoku. Yo kene sampeyan kondo sing kaya ngono. Sampeyan wis tumindak kudu wani tanggung jawab apa sing dadi lakone uripmu, Kakang. Yo kene sampeyan tega kaya ngono. Iki ngono sing tak kandhut iki sing sampeyan, Kakang. Aku ngerti yen iki tesku aku ngerti ya nanging kanggo nutupi wadi iki aja nganti ngerti murid lan murid nang Tangkuban Prau. Ora, Kakang, aku ora bisa gugurke jatuh nang jagong bayi sing tak kandhut, Kakang. Dadi moh Aku ora bisa. mergo kowe dosa. Bisa, Kakang. Iya, Ya tak jaluk ati banget sampeyan tanggung jawab sak kowe, Kakang. Nanging aku pitukas karo kowe. Apa kuwi, Kakang Sanju? Wadi iki aja nganti sapa wae ngerti. Apa meneh kok nganti Kakang Joko Semeru. Ya, kutu-kutu walang aku tuh yen bisa aja nganti ngerti. Kaya ngono, Kakang. Aku wis ngerti. Ora nyono babar pisan. Wis sak kloron tumindak nista sing kaya ngono. Aku tuh minta apa, Kakang? Monggo. Nalika semono ke pamit kelawan Bapak Guru, Iya. bebarengan kelawan Andini ing ujub mung kepengin olah Bilaraga. Kasunyatane apa? Aku weruh kanthi mripatku dhewe. Ora nyilih pripating liyan. Dewe wani andum seh sinisian kelawan Andini. Iya. Kakang Joko Semeru, Sancaka kedue. blak utang ora bakal tedeng aling-aling. Tak tutup ana. Nanging nyatane Kakang Semeru wis ngerti. Ya. Ya sing gedhe pangapuramu, Kakang. Kalamun aku atase murid ana ing Tangkuban Prau, ora bisa njaga asmaning guru. Jalaran wis wani ngorek-ngorek padepokan Tangkuban Prau pancen aku tresna karo Andini. Monggo Sancaka. Nalika sepisanan kowe manyiswa ana ing Tangkuban Prau. Pangandikane Bapak Guru. Padha dirungokke kabeh. Iya. Seswa ana ing Tangkuban Prau. Pranatan-pranatan ana ing Tangkuban Prau kaporo. Kowe janji ngersani Bapak Guru
ora bakal nerak pranatan ana ing tangkuban prau. Kasunyatane apa? Ing sekawe pancen aku njaga asmane guru. Ora bakal nerak marang tangkuban prau nanging. Bareng aku weruh citrane si Andini sak temah kaduduk atiku nganti aku nembung tresna. Mula ya Kakang, aku njaluk kanthi banget. Pawadi iki cukup mung kowe sing ngerti. Aku njaluk kanthi banget. Pancen aku salah. Ya kaya ngono Sancaka sing tak jaluk lawan kowe. Pinangka satriya. Dodo marang perkara. Lamun to kowe nganggep aku pinangka sedulurmu. Iya. Wadi iki bakal tak simpen. Matur nuwun. Aja nganti bapa guru mangerteni. Nanging Matur nuwun. Nanging piye, Kang? mung siji penjalukanku kelawan kowe. Mas Pices Brono tak turuti. Babar pisan ora. Apa? Dina iki anggonmu tresna kelawan Andini kudu kok pisah. Aku kudu pisah karo Andini. Yen kuwi penjalukanmu aku suwe pisah, Kakang. Iki abot mergo apa? Aku wis kebacut terus marang Andini. Aku ora bisa urip tanpa Andini. Lamun perkara iki dimangerteni bapa guru. Banjur kepiye kowe lan Andini? Mestine wae katunduk ana ing tangkuban prau. Lamun to kowe nganggep aku pinangka sedulurmu tuwa. Kowe kena tak elingke Sancaka. Ora. Aku tetep bacut terus marang Andini. Sancaka. Kowe iki salah. Kudune saling salogo salugune kudu semeleh. Nanging beda kelawan kowe. Ora kurang anggonku ngelingno kelawan kowe. Babar pisan ora kok rewes. Ning kene ana menungso sing bakal misano anggonmu tresna kelawan Andini. Sapa? Aku. Kowe arep wani karo aku. Lho kene ora. Raden Sancaka Putra Patih ing Pejajaran. Sugih bondo bantu. Kalamun kowe wani, sing mbok nggo kekuatan apa sene? Kowe kudu mingo Sancaka. Iki dudu Pejajaran. Aku ngerti. Iki ana ing tangkuban prau. Tangkuban kau kabah perintah Pejajaran. Oh, kaya ngono. Iya, Pembacut. aku tetep bacut. Yo. Redene iki menungso sing ora ana taeman. Kowe becik. Tak singkirke orang Pejajaran. Coba sampai sini hati-hati. Ya kuwi tembungmu sing tanteni. Aku lan kowe. Semeru. Ing tangkuban prawi baraten ndok sak petarangan. Ayo ditundi sing pecah. Budaya tak sembatani. Sancaka. Lan kowe Japa Semeru. Paring dawuh cetha yen kowe kabeh iki padha nglewakake marang dawuh guru. Mongko wis dadi paugeran ana ing paguron Tangkuban Prau. Murid antaraning murid iki aja padha ana nganakake cecungkran. Kudu sing rukun. Jalaran rukun ki agawe santosa. Telah agawe bubrah. Nanging guru sing jalari dede kula nanging Kakang Semeru Cupi nalika semanten panjenengan sampun paring dawuh masrahaken Andini kula ing paring kedah kula wentah sareng kula wentah dhumateng Andini lha kok nyaruwus sak temah mangelke ati Mula yen jeneng ana perkara iki luwih dhisik dirembuk kanthi becik aja njur padha nganakake congkrah saya-saya
sira kabeh bakal mudhang siume Bathara Kala. Umpama mbok lakoni, mbok cakke. Mbok menawa ora ana sing menang, yen bisa kowe padha sampyuh mati kabeh kandhane. Joko Semeru paring dawuh Bapak Guru. Apa bener kandhane Sancaka yen to sira ki nyaruwus nggone Sancaka lagi ngladi kelawan Handini. Liripun boten kados ngaten. Nalika semanten Sancaka lan Andini pamit dumateng sampeyan ingkang supados netepi kewajiban sareng kula plapati kula ngertos mbok bilih wedal menika Sancaka lan Andini sampun andum seh silisian ngantos kebranan ati kula ngertos kedadosan ingkang kados ngaten dadosaken pasulayan kula lan Sancaka Bapak. Dadi cetane dina iki Sancaka kawan Handini iki padha nganakake andon katresnan. Aku luwih percaya marang kandhamu Joko Semeru jalaran kowe murid sing luwih dening tuwa lan jujur jroning atimu. Sancaka Kula ora susah kabeh perkara iki mbok sewa. Apa bener yen sira iki dina ana sambungan tresna kawan anak Tuhan? kula badhe bloko estunipun pancen kula wonten sambung tresna kaliyan Andi. Mila kanthi menika sadèrèngipun kula nyuwun pangapunten jalaran. Sampun boten saged jogi asmanipun guru. Sampantun ngorek-ngorek wonten ing padepokan Tangkuban Prabu. Kula nyuwun pangapunten. Jeneng kowe ora migatekke dawuh guru. Mongko wis dadi paugeran murid lan murid lanang lan wadon. Iki ora kena padha nganakake andon katresnan. Iwone kowe wis wani. Nglanggar apa sing dadi dawuh Sancaka? Biyen nggonku nampa sira pinangka murid ing Tangkuban Prabu. Merga eling-eling sira putraning patih ing Pajajaran. Saka karepku bisa sira aweh tepo patuladan marang murid-murid ana ing Padepokan Tangkuban Prabu. Ning jebulane malah gasruh tumindak. Mula kanthi mumpung durung dingerteni murid-murid ing Tangkuban Prabu saliyaning Joko Semeru lanang. Kudu mbok pisahake nggonmu sambungan tresna kelawan Handini. Duh, guru pepunden kula. Ing ajeng kula sampun matur. Senajan to kula boten saged njagi asmanipun guru. Pantun ngorek-ngorek wonten ing Padepokan Tangkuban Prabu. Mila kanthi menika kula nyuwun ilahipun Bapa. Ugi paring restu anggen kejodohan kaliyan Andi. Awit kula sampun kebacut tresna. Kalamun kula kedah pisah menika awrat sanget. Mila sepisan malih kula nyuwun kaliyan Bapa. Sancaka Iki umpama kowe seneng anakku monggo aku ora. Ning aja kanthi cara dedemitan. Padha wae kowe wani nyingkur kelawan aku. Saiki kowe njaluk pangapura iki wis kaset. Mergo ibarate sego wis kadung mbok kula. Mula kanthi yen sira ora kena tak ndakake wiwit dina iki aku sugih duwe murid kowe. Nyuwun nganti sampeyan.
Kowe iki anak resmi anak pendidik. Ora bisa jaga kuncarane padepokan ing Tangkuban Perahu. Ning kaporo kowe gawe wirang opo eh? Dadi wong wadon iki sing kenceng kembene. Ojo gampang ngokor kebenmu. Mung karono kowe kena tembung manis e priya. Sampun dados sumpahan prasaja kula bopo. Yen nalika kula boten saged sesandingan kali Kakang Sanjaya. Lha iki kula temokane pati mawon bopo. Gonmu meteng wis pirang sasi. Langkung sampun sekawan sasi. Wis patang sasi. Monggo mundak dina, mundak sasi saya gede. Yen nganti dingerteni murid-murid wanita ana ing Tangkuban Perahu, padha ae kowe mirang-mirangke wong tuwa. Agini, senajan kowe dadi muridku dhewe, kowe anakku dhewe. Ning tumindakmu wis wani orek-orek. Jeneng padepokan Tangkuban Perahu. Kapeksa iki dina aku yo mentala lan tega lawan kowe. Kowe kudu lunga saka ing Tangkuban. Pangatiku panjenengan bopo. Aku ora bisa wis marang lawan. Andini, Kakang Sanjaya. saiki aku nantu karo kowe. Kowe abot aku apa abot wong tuamu? Lamun kowe abot wong tuamu, kowe bisa karo aku. Nanging yen kowe abot aku, tinggalke padepokan Abot ayo. Punten dalem sewu saderengipun Bapak Bu. Napa mboten kelangkungan? Mbok bilih sampean mundung dumateng Andini. Mongko Andini menika pinangka yoga sampean piyambak. Joko Semeru kados pundi Bapak Bu? Merga nggonku tega lan mentala lawan Handi. Senajan kuwi daging kulitku dhewe, kuwi anakku dhewe. Merga wis wani tumindak nesta. Wis wani orek-orek jeneng ing padepokan Tangkuban Perahu. Ajaba saka kuwi Joko Semeru. Kados pundi Bapak Bu? Yen sira durung ngerti ndak wenehi ngerti. Merga ing pertapan Gunung Tangkuban Perahu iki papan-papan kang suci. Wong kene iki dina diregeti lawan Sancaka lan Handi. Wani tumindak selingkuh, wani tumindak zina, mongko durung wae dadi bojone. Paugeran ing Tangkuban Perahu iki yen kanggo tumindak selingkuh utawa tumindak zina. Mbok menawa satungkapan neh Gunung Tangkuban Perahu bakal meledos.
ditepake ning tengahing alun-alun. Tenane aku mundi dawuh. Marang kersane Kanjeng Adipati Candradewa. Kang supaya kowe kabeh uga kalebu aku meluruk perang ana ing Pejajaran. Mergo perang adat iki bakal kawiwitan. Ora ana liya. Mung aku dhewe kang paring tengara. Mula padha siaga. Para tamdama. Siaga makarya. Ngesti sanjata lumaksana magita-gita. Tanjio! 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 Aja padha bali. Ento durung kelakon jebol benteng Kraton Pejajaran. Tanjio! Tanjio! Suro dino jayane lebur dening pangastuti perang